Wonten dalu punika sesarengan turangga giri budaya wonten panjenenganipun Bapak Yuliana kang mijil saking Tenggong Wonokrama Gondang Tulung Agung. Jagat raya kumaring kagungan seni turangga rinangga kesenian tradisional diri budaya. Bagya sagung pamirsa kang limulya kita warga agung jaranan kiri budaya kang mijil saking Tenggong Gondang Tulung Agung kang dipun pimpin dening Pak Yuliana estining kita pagelaran kita amawela jaretnya menuju prana sinaratan memuji mugi Gusti paring berkah yuwana jaya mulya turangga giri budaya. Sagung pamirsa kang limulya kita warga agung jaranan kiri budaya kang mijil saking Tenggong Gondang Tulung Agung kang dipun pimpin dening Pak Yuliana estining kita pagelaran kita amawela jaret biasa nuju prana sinaratan memuji mugi Gusti paring berkah yuwana jaya mulya jaranan kiri budaya. Bagya sagung pamirsa kang limulya kita warga agung jaranan kiri budaya kang mijil saking Tenggong Gondang Tulung Agung kang dipun pimpin dening Pak Yuliana estining kita pagelaran kita amawela jaret biasa nuju prana sinaratan memuji mugi Gusti paring berkah yuwana jaya mulya jaranan kiri budaya. Awas turangga giri budaya rayitna pak